Taman Sari. Amame prono dilanjut melatih nun saya sakit menopo mawon. Oh,
biyen aku ra wis kondo Bapak Saina yang dari Kalibata, semoga
lelagon panjenengan kula estokaken. Halo, halo. Cerah foto video syuting kebetulan live streaming. Kalau
ning bukit yo halah yo dik yo dik yo dan besok kapan kasembat teko ngendi mau yen cedhak tansah mulat yen cedhak tansah mulat situ asih tu Mimilan mintuno Mimilan mintuno ayo nimas ane tepi wajib situasi seragin jalur mesti alam sang ini kita niki piyantun seragin ini saat itu nak babelan gaya padu ya monggo aku pengarep Halo, halo. Yo, yo, yo. Aja ngece wong ra duwe. Kanjeng Gusti
Sumpah
tanpa tepi. Mugianto.